Itu SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, nggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Caturbojo. Caturbojo. Iya. Kali condong catur, hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Rata. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa, Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rata ki cerewet wae. Hus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niku? Teko dengkulmu iki lho Bathara Rata. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Rata, ya Kanikarsi. Weh. Kanikarsi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing wingking piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun niki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan paran para kawula, sesarengan karan para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten anu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Napa betul Pukulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten ngarsanipun Hyang Pilun Manikmaya menika supados Hyang Pilun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beta teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake
Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong ki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora. Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriki. Kakang Rododos pundi? Monggo, Bagong nek nesu edan ya wis. Hasan semagaken monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Bu Kulun. Laulung dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki. Kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Bu Kulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus pundi Bu Kulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku dadi kula nek dikongkon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa. Kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan napa-napa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Aja muntap sapa iki? Takon karo aku satru ngrandu Gumbala, Bambang Antasena, Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing mburi sapa? Bambang Petruk Kanthong Bolong. Bambang Petruk Kanthong Bolong. Sing mburi dhewe sapa? Ono muni Bambang Janturan wis ora ono lho Gong tak ajar kuwi. Nek Bambang wis ora ono, aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena aku yo nganggo Bambang Petruk kene Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi tekoke Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku iki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kuwi Wadyabala Dandang Mangure dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi palanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Sorry, matane.
Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya dasar para nyata satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep apa? Boyong Semar Badranaya. Ayo sirnakna Antarja mati dening aku. Cerdas. Perang rasa dadak kokean polah. Tak canda tak gomblesek ning jero bumi. Modar mesti wonge. Ngene iki lho, wong tapi ngene iki. Ora kaya adine dadak. Meseng-selke awak. Iya, betul nggih. Mriko maju meleh. Lho. Kok malah dawuh. Aku lho pasrah karo sampean. Adiku Gatotkaca durung manggang karya. Wah, dari iman marang ngaso ning antariksa kae wis. Lek tak celuk tuman wae. Kakang nek adine wis nyambut gawe, sampean teng pundi? Wah. Wadyabala menungso Dandang Mangure padha nungsang puyang numbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae. Padha kalah piye kae. Ora kok padha kalah piye kae. Para perjinoman jim setan priprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kanan Karang Kadempel tatone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten mung wujud menungsa tok.
Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yana, jim yana, berkasaan yana, setan yana. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu datan prayitna nata pringgondani Prabu Anung Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandak Lora Petruk linarak wani kaget lisang Antasena wau. Lantelora, Jandek. Lah, tenan to, Gong. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakangmu. Nek nganti eneng apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kok. Wes, monster. Aku lan nrimake. Wo cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jemrata? Imbang yen bocah-bocah. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lekane. Mari kok mari. Den kula salah napa ngono? Kula salah napa Den? Ora dicolke. Kula bakal gawe macak pancat pundakmu jebul siramu. Aduh. Gong. Ren. Modar aku ora. Den dicolke. Ampun kaya ngaten iki, Ndara. Sampeyan kenging napa, Go? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Dimas, aku kena apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha.
lagi tengok kecek gulune ditekadi larak. Kalau mensinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho rasa dadak. Iki Kakang Garakaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar derek. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati derek. Tajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antil sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya, Gong. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan ya. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki, heeh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya, Gong, ya. Ya. Pedalane mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena bisa nyingkirke wadyabala Dandang Manguri sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garakaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggere ana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana mangkat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ya, Gong, yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak kok ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet
Slamet sawasane Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwono. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Tego Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti modar. Apa saiki? Alah. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Tego Yuwono. Aduh. Tego Yuwono slamet utang Teguh. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet kersaning Yuwono nang gone Teguh. Piye Gong aku ora apal. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwono slamet. Ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong gila gong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Teguh Yuwono slamet saka kersaning Teguh Yuwono. Cak ora iku ora. Teguh Yuwono. Juan, tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancat pundake jebol molone. Aku arep njaluk Semar liyane kangelan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwono. Oh bapak, sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Paliyane Pak. Liyane Teguh Yuwono angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya.
Kowe mau njaluk bapak piye? Dinake kajate ora dadi aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi cing ciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi cing trisilit. Cing ciripit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek kok nek ngandian lambe elek. Salah apa? Salah. Cing ciripit. Cing cirip. Oh. Aku mau cing trisilit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate cing ciripit gula batu kecepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya, bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Ana minggat ana. Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet. Gong, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Gong? Amah aku. Dicekel ra kenang e. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi. Kajate ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Nek nganti iki ilang, kobong mati ku tak ajar. Biar tok kapake. Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapae kalau menjinge munggah medeni? Melay aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Kowe dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Ajar das lho kok. Endi? Kowe lho. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong. Saki ya
Bagong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Lho, iki yo ora disanak, ora dikadang, senengane kudu karo menungso, ngono kok. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, kok. Ora didulur. Ora duwe anak. Kok madhep rono kok iso pas. Ayo mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong nekat ora. Gregeten aku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Yuk ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane panjen senengane do. Kon gresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku bisa. Nek ora wong tuwa tak keplak ndase ya. Wong gayane ngliwat kok karo tangane iki jawe nil. Waku ora. Dawuh Kyai. Ora. Jansane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggudha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ngganggi godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ana ing jana loka. Elinga yen to sapirangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti. Jim setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipunarah
Pun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sawadya balamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Koden prayitna semuriris seko balik titiyani kandayane titiyani kandayane Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak, pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, gek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tru? Kayangan iki ndi, Tru? Ayo kono, dhuwur kono aduh.
Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek Karang Kadempel butuh winih, ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ra menehke piye ya? Sakaremu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres lah iya. Pun ngoten Pak, kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi papane kayangan. Oh, nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, ming kari sago ora. Kowe tak duta neng kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelem Pertangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badar iki kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara ora nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar pil kabeh ditotoli pitik. Ya Tru, aku tak makasih ya Tru. Hati-hati ya Gong. Heeh. Derantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah aku tekan kayangan. Siap. Nene dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarepmu arep piye-piye sakarepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya Reng. Wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya Tru. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ra ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit Pak. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik.
Astina ning pasewakan
Sang morbeng rat ing sahanane sing tasih mawe buka sawegung maring delan Iwan kanang mamujwe ngori cenayake ngeret Nomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Kanika Putra banteng wareng adikku Kakang Narada punapi king menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ing mekaten banteng wareng menika tegesipun sapi dados atur kula menika punapi ngaten lho Di mekaten Kakang inggih sarawujeng ngandika Kakang Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kundha Manik sami katuran karaharjan Kakang inggih tansah pinanganing kawidadan ing sami kala sawanipun ingkang raka sithik pangdal-dal tansah manggih yuwana niskala namung paring kula ngaturaken pudhi astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang mboten langkung kasekecak nuanggen jengan dika lenggah inggih sampun mboten kirang prayogi Indra wonten timbalan prayoga nunggurira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra Ibu kulun sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabian kula ngersa paduka pangadi pukulun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ingkang putra kunjuk iya Bathara Indra luntompa karya bombong tias ulun
ora liwat pangestu lun tumrap marang jeneng para kula Bathara Indra kula mendinggo jimat paripe dayan ning kasantosan Kakang Resi menapa to darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat akarya goreh oranging para Jawata miwah para widodara-widodari menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang perkencang warudayang pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe kekilapan menapa di Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dhateng neraka ing sithik pangudal-udal sampun malih to wujudipun titah swantah nadyan kutu-kutu walangatoga jinaring wonten ing panguwas paduka Kakang Resi punapi kula menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Narada menika kamituaning kayuwangan kula mboten wantun nglangkungi dhateng wasisaning pujangga ing kayuwangan lah iki menawi paduka di Pramesti Bathara Guru paring dawuh kemekaten ingkang rangka nedya munjuk atur mugi pareng Mbak Barana dhateng rayipun Manikmaya Kakang gara-gara ing dumadi wonten ing kayangan menika estunipun sakawit kula sampun nilingaken paningal ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa to sababipun dene wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat menawi wonten lemah sangar kayu waing nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu waing menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundul wonten ing Ngawiyat menika ugi boten wonten menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatriyanipun tumuli madhep Brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung menawi wonten satunggiling titah ingkang wantun ngungkuli dhateng panguwasipun para Jawata menika ugi boten wonten mekaten Kakang inggih mila ingkang saking menika ngroko Gusti pangudal-udal kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa benter ing kados mekaten menika malah ingkang raka nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi menapa to sababipun gara-gara kayangan menika kala wau di Kakang Narada Blokasuta nadyan ingkang rayipun Manikmaya mboten mangertosi gara-gara menika dumados saking menapa lan jalaranipun menapa miwah tuk sumberipun saking pundi kula ugi mboten mangertosi Kakang mlengking saking menika dinten sakmangke nanging kula pitados sakmangke Gusti tartemtu badhe paring pitedah sinten ingkang damel gara-gara ingkang ngantos sumundul wonten ing Ngawiyat menika kala wau Kakang Narada Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone kumarenggeng pirembaganipun para Jawata madyaning Bali Martya Kundha Manik nalika semanten Iwang Pikulun Manikmaya miwah Iwang Pikulun Narada sami-sami datan mangertosi apa to kang dadi darunane dene wonten hawa benter ingkang sumundul wonten ing antariksa dados sakuling mangke ala ing para Jawata ing samyang gantung siba lamun ana titah ingkang wantun minggah wonten ing kayuwangan datan sane kejawi mungkin ora bagong wantun mancak ponco niti minggah Bali Martya Kundha Manik akarya kaget kang samya mulat
wanita kang nyarewangsit pindha kumbang hangacaping madu sarine ing tawang so angin ngendi nggone Kakang Narada punapi samenika sampun kepanggih menapa to ingkang dados darunanipun dene kayewangan sumuk kados mekaten. Dalam mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten mitamu jangkara ingkang minggah wonten ing kayewangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangreng kula tingali menika rak mboten sanes menika rak majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong. Dalah ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning kayangan iki wigatine apa? Lho. Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi inggih kula badhe ndangu kalian pun Bagong. Kula semanggahaken di Panakawan Bagong Padha Raja sak praptanira Panakawan Bagong Nun amit pasang kaliman tabut nebina ing ladene dumawahing tawang tuwang pukulun linepano ing tulak manuk kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak dhuwuring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan kayangan Pukulun? Iya, iki kayangan Bagong. Aduh Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Pukulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang nang ndi? Lho, biasane guru ki rak mulang nang ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, anggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur. Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Narada. Nggih ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Narada ki cerewet wae. Hus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge akeh kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niku? Teko dengkulmu iki ulun Bathara Narada. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Narada, ya Kanikarsi. Weh. Kanikarsi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing wingking piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus.
Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, ra edan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Napa betul Pukulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten ngarsanipun Iwang Pikulun Manikmaya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beta teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi." Ketratase ora, Pak. Wong ki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora. Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriku. Kakang Rododos pundi? Ah monggo, Bagong nek nesu edan wis. Hasan semagakan monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Pukulun. Lawuh dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki. Kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Pukulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus pundi Pukulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku dadi kula nek dikongkon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa. Kula kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-napa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe Mitra kocak ngundarandir. Bagong non sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboyakena digawa marang Marcapada. Mula kita baliya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cethane kaya mengkono.
yen to winih pelem pertangga jiwulan winih Jambudipa Nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong kita baliya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Jaja muntap ler kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir Koperdamse iki basa apa ta iki iki londo nesu ngene iki dadi aja dipenging kula wis matur lho kula nek sampean wani gondeli winih pelem gadung ora tayah anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih Jambudipa Nirmala Bagong iso nek kono suteng kayangan monggo kula wis kebacut sago karo bapane nganti kula bali ora entuk gawe wirang bebarang mau ditaruh mana muka Bagong nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa Jambudipa Nirmala ming winih lho pukulun ming rong winih mawon kula betane wangsul sampean ampun pelit-pelit dadi dewa kok pelit ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing njaluki kakangne dhewe Kakang Trada monggo kula mboten melu-melu kula mboten tumut-tumut melu-melu agajune tenan wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh anggere muni nesu ngenten iki kula nyemelangi lho pukulun tenan kula mboten bae-bae nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa Jambudipa Nirmala wujude winih aja takon dosa Bagong ngamuk teng mriki obrak-abrik kayangan Suralaya legane atiku yen ngono kita wani karo kadewatan mergane sampean cetelok sampean men dijaluki kakangne kok ora entuk njur ngopo nek mung perkara Jambudipa Nirmala pertangga jiwa ora jalan ning dono ora digawe karepe piye aku takon kula ora trima nek carane ngaten iki Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru dina samengko kita keluputan kita ulun cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka ora wedi apa iku kawah Candra Dimuka ngerti ora kawah Candra Dimuka ngerti ora kawah Candra Dimuka isine geni nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi oh ya wis ra sida ora ngerti aku tak kira nek kolam renang ya pinter nglangi padake kita bali apa ora mboten ajeng wangsul yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana napa pidana sampean kula tampa ning nek pidana sampean ora temama nane Bagong kosok baline sampean sing kula pidana guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong kok sampean kok metu oncore wah mati ora tayang lagu iki pripun Di guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong mergi kula ngertos guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat ning nek titah menika mboten klepetan dedosan niatipun sae namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertaga Jiwa Jambudipa Nirmala ngaten menika piyambakipun mboten purun nglebur dhateng titah menika kala wau aduh Kakang Trada kata kula sumanggaken pukulan ini peringatan terakhir niki wau napa pukulun guntur geni guntur angin lho sampean wis ngetokke guntur geni guntur angin ateges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong sampean wis pancen mentala karo Bagong terus saniki nek kula ora mentala karo sampean njur piye nasibe Bagong kake ora kake tak jodak kayangan legane atiku
para guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antarada ora iso gawe Bagong mabur ajar ning kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo donane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken pulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Ayo wis, ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Wah, ora gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trendelo iki dan dewa dipaeka karo Panakawan. Wis gawe wis. Ngene. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, gua anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kok. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambantir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Wus. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana omong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Berkencang larudayang pak pong. Setemene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih Pulun. Lah ing atase Kakang Semar ki mung njaluk winih Plempertangga Jiwa karo Jambu Dipanirmala. Lah ora dikeparengake mongko mung wujuding winih. Kayangan ayo pirang-pirang. Lah mesti gawe dak ning pasulayan wis ben. Mbah mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo Pulun kula dherekaken.